Taros. Neraka iku ora iso mangan asaros. Lah terus Imam Nawawi sing aran Masmu' mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo simahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sak kula mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoke nur. Nur iku ya ora ireng-ireng guys sak kula lho. Kalau pokoke ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku ya mesti gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora ngene. Tahu cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Ora sujud petek ora. Ora sah lho ora petek. Nggak artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah ten neraka. Jadi kok ora doyan asaros. Lah coba asari sujud dari Imam Nawawi, umumnya ulama darani mau bathuk tok. Mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhim. Kan disebut wujuh itu ada asaris sujud, Pak. Terus dari Imam Nawawi, wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi. Muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak pangeran nyiksa misale telapakan tangan kan sing digo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said mari basa Jawa malah ro iki jenis Said. Nah iki adut apa mesti sini? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tok iso sujud tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epek anyep kula panas. Piye kula niku penopang. Kan iso panjang. Kok gulu ya protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndas wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise kok. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan atar sujud. Apa lho? Nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sumpah asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nafsiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi athar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada asiklah wa naktubu ma qaddamu wa atharum. Nggih tengene Yasin apa wa naktubu ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ra iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap dihormat pangeran. Tapi sekali ke di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya menjadi pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Dadi terus panjang. Nah, mulane ketikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misale kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku jek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe wis mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki ya dosa terus ila yaumil kiamah. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau siale tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau sing pendiri-pendiri wae iku abot.
Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane kena dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae tua tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tua wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane rasa ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dene ngarang buku keliru, dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya, itu juga termasuk wanak tubuh maqaddamu wa asar. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanam ning anak ning murid. Ya podo, akan saya dapat ganjaran ila yaumil qiyamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunnatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Tapi ya sama wa man sanna sunnatan sayyatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanak tubuh maqaddamu wa atharo. Dosa iku yo ditulis lan sak bekase. Amal apik yo ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Wis ora ros, pokoke Nabi ngendikan ner iku ora doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Dadi bareng neraka roh kowe, terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh Gusti tahu sujud, mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku. Ya men neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nek Nabi ngendikan neraka lamangan asar sujud, kowe kudu yakin neraka lam takul asar sujud. Nggo piye carane kita laros? Penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning pengira. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diobok. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo ngono kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin iku kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khalik? Kok doyan? Cek oleh rasopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong di iman neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah, suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Sale sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso Kang neraka mangan asari sujud kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan jong kowe kok jodoyan. Wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelut tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nak ngicipi tok kan suwe-suwe dilepeh, ngger suwi-suwi ra doyan kan. Ora doyan suwe ra dilepeh-lepeh kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepeh. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul atar sujud. Sebagian riwayat luwih ekstrem wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula atar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lan kula suwun nak sujud itu sing tenanan wis. Dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenan ngantil kula, anggere sujud nggih kudu yakin waktari. Wes aku fase kelah.
Kira usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya bebot tawaduk tapi ujug. Wong fase ki terkenal nek arep iki kiai kula nundang fase. Ku wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fasik matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fasik wis terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, wong fasik wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ya? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iso mben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa auna ila sujudi fala yastati'un khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sampeyan ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas, pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejeng tak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejeng kan, iki saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Jadi dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat itu kayak yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir darah terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lalu kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju to ora aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene nak kowe ora percaya berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya tapi kowe nak percaya akan salat itu fungsinya kaya senam yoga yaiku fungsinya kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga iki peregangan iki opo-opo aku yo bingung naro pasti peragaan. Nggih wonten ana seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomongi ini bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ro nek sing digawe pangeran ono hikmah. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo kita tahu senam yoga Mas. Kowe kuno rom. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi yakin ya, mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang itu ora kok. Nah, ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah, ilmu zahire ya anut setiap saat boten napa-napa. Nah, cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua thariqah itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan, andaikan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Siti Ali fa'innar robba wahid wad dunya biyadillah wal akhirah biyadillah ar-robbu wahid. So ben trenene akhirat podo annar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wasiwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula nu darani Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lha iku bener nak amal yo entek blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek. Blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kowe wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku ayo karo Mu'tazilah tak neraka.
Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat ujek pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani ki darani ngono, kafir. Mulane bener Sidina Ali fa innar rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah kok Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah iman kurang tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ane wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal abad. Enggak bisa selesai. Mulane iki kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes dene. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamalem terbatas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin di swarga ngrahmati jenengan jare pengen. Aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Iya gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan. 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utange akeh. Ora kan Mas bulet. Coba ayo cilik ora apa-apa kan ya. Uber pacaran gitu. Terus omah-omah nerantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur sak kangelan. Wong utange bojo ya utange anak. Pas sampai tenanan ibadah pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mesti iso sujud metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, ngamal kira-kira setopo pangeran. Ono 2 tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok ya wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ora cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek jog, aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja mbek dikeki wong akeh ndi? Karena dikeki wong. Lha agak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmate Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmate Allah akeh ndi. Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wis kok edae ngono, tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmate Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah. Wah, kula sering. Wah, guys, kula duwe santri di keadaan wali murid ya kadang ya kurang ajar Gus anak kula niku jenengan bilane bojoku sing jelas
Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar. Dek ra jelas kok yo mantu apa? Ayo tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas ya. Biasa mawon sing mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten. Tapi aja diblinter kaya kasusnya Pak Quraisy siap wingi. Nabi jannate ngendikan Cung layat khula ahadukum al jannata bi amalikum. Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo lek takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh illa ayyataghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tahu tang ra nyaur tahu kowe tahu. Di masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye misale rogen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkang, kas masjid tak wis kekno bisaroe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal piye? Wong ngamale niate dikekno masjid, jebule dikekno kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran wis tak jawab iki ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rodok modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak gawe kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000 kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Dadi nek kok kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku APK Pundho itu nggih guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhab arba'ah tapi madzhab khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah, pangeran aku apian. Aku mulai cilik sering salah itu tiga iman. Ya bapakku kadang aku salah itu terus tiga iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak enggak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae wis. Baguslah itu ketika mana. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muhammad? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idharu azallatan yakfuan. Karena wong sing lomo, sing apian, aro kesalahan itu anane kepengen nyepur. Kok Allah itu karim, ciri utama karim itu gampang. Sempurna. Hisab binafsi itu cocok. Lah kula ya ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit gue salam template mbek mbak lek geger so pasul masak.
Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka. Aduh samono. Ben. Jadi ngadepi pangeran itu gampang, yakin. Orang kok krono kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana wong Arabi takok, "Ya Rasulullah, hal yadhaku rabbu?" Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, "Lan na'dima min rabbin yadhaku khairan." Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu ta bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati ta pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu nggih. Nah Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane itu nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misale was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jegoten tanganku kan yora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Mungkin tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya yura kok terus tangan kan yura. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Dia ngono kok gege. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwak dari Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok gege. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil.
Perkarane kuwatir ngrekayasa karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ayo ora. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Hen nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge mosok ape ngene, Hen aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i suhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi pangeran. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sidin Ali dijupuk, pangan. Kena rabu iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi pangeran. Mergo logikane gampang ya Fuad. Ini penting ya tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma iku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon, nak pemilih iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong mukmin. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to aja sering, wiling-wilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Kok kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Moh buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nek nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama. Coba wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudoni. Rumang samu donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekik lare separo ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok iki tekik kok cek separo. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidin inna minal waro'i suhton. Ana waro'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana makruf sesuatu yang
Kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'athah. Mu'athah ku ulima ridho. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung nggone ruhen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayarne. Terus ruhen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bek mu'athah. Mu'athah itu ulung-ulungan tanpa sihon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'athah wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'athah. Yo karek ngukur awakmu, misale ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale rukin Mustofa, sepeda kan gak ono ceritane murid digo gurune gak gitu. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Barirah itu cah dalem terus kadang Ansor sakake cah daleme Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalemnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Iyalah sedekah walana hadiah, serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Barirah mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah, tapi kata Nabi enak saja. Iyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah, tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya, tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya ruhin yo gedeng tenan, misalnya ruhin yo teh aku, bariku ruhin yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Sopi arah sapa pamit udah tawar bobe. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing dulu. Iki goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Dhuwit hidup dan mati. Apa kan? Dhuwit hidup dan ora oleh jupuk tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang wis tok Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayarno sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kue numpak ke Yogyo secang itu gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kira bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggepe ijarah mu'athah napa ijarah. Dadi ana bek mu'athah ijarah. Artinya maksudnya agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong lah kondektor ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin amri kodo. Wah, badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Mesti diawo bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok warok isok zuhud.
Kalau sering ketemu waroi, kalau mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus dia mau ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akad-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sangu 50.000 rumah santu bakso 70.000 walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kos-kosan gugus untuk arto piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Umur kok dene PD wong sane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih, bolehnya mu'athah itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis gede, wah sem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas kamu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jadi. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya syara. Hebatnya syara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Nah disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara dimingkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Bae mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2.000. Nah, mulai masalah kan baik naripe fauqa samanil misli biasane 2.000 berhubung wong monco dikentel 5.000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak ada duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, mang gedang goreng 5. Es teh jebule muni Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule tak akeh muni utang. Lah iku kasus yen. Nak utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istaro muajalan tapi dengan gaya halan itu haram. Jadi misalnya ke marung, kok kira-kira utang itu gaya wong bayar kenceng. Waktu teh akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak, iwaif ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi lha iku mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doang. Tapi nak halan yo
Mlete lalas. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kalau nate ngandani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani, kula hormat. Kana tukaran rasa go bendho, ngono ku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awak nek gak go bendho wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Dari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bendho wong wis wedi. Lah kula. Bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bedo kayu-kayu to. Gede beda tajam ambil. Saya kira serba kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra kiai besar, ana santri ning pondok iku nak diloroi wong misale turu kok diinjekno ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan. Kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah ngene. Jenengan Gus anggere wong wis sopan. Dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roken katokan cekak kelambenan rokokan kalau kidul. Wis bagiane ngono iku ora sapa ora. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak kelambenan gini yo. Deloki wong liwat. Sowan nang ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali, santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai esuk-esuk jek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep swarga lha nek arep arep apa ya ben marung wae ben itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tu tak baro bagi abe alim ra alim bagi abe sugih ora sugih bagi bojo ayu ora gedhe. Terus bagiannya be apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai udah. Ora usah komentar ini hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat mergo di tabungan iku wis ora di tabungan. Kowe kiai sing temple akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo wis barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi, sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah aku tutur aku sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang ya, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali ke susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala wa. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala wa. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saat ini kula suwun, kowe nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge hindari tanggung jawab. Mas yo kene ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru.
Tapi nak mirip sangka bojo wae brojo kan ngene tanggung jawab Gus. Ngindari tanggung jawab kan adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora ndek dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Ane kula seneng nek ana bapak isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek, gak digawe bojomu." Digawe Gus, tapi oleh nyukur duer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nek ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku kalah kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Dengan wong alim wis rasa nggo bedho wis dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man desapane wong hazina susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat khodiba. Moko teman-teman duka. Lo padha karo ngamuk sapa wong ala wae ing atas. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Ya ana ukuran sak temne man iku lam yardo berarti rarido sapa man bi qada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasir dengan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan apa yang lawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, ya butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Engko sak ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmu. Jadi aku lagi ngerti lah, nak kakean guyon mari hati mati, hati wis mati, aja dipati. Iku sebabnya aku sedurunge wis mati. Saya ini malah tahu urip-urip ben semangat meneh, mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh dari sing mateni ngawur itu. Saya nak dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bi qada ilah lan qadae Allah walam yasfikan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bi qadarihi kelawan qada qadare Allah kabeh wis kepesten Allah li anak ulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bi qada ilah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh wis ditulis Allah ning Lauh Mahfuz ben sing sugih sing alim sing saleh ya ora bangga mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yas. Likai la ta'sau alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iya anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ah. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume
Lah iku sing perkara kasus sih. Sok khadime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun nek sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel boten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa bi qalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila taksau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno som. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Kodok. Mane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur do. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqtu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nota ati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miriyo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering teng pati nggih biasa piyambak. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang di supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mah. Tujuannya tadi kalau enggak mau sama sekali berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, enggak pernah punya mobil, enggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya. Bisa ujug iku menuso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa ato. Nah sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muningih tenan Ruhin muningih tenan. Ternyata ibu bojone loro utawa anake loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Rohin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya iku. Nah. Ternyata bengi ku Rohin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten ne. Nggih bolak-balik Ruhin bodho niku lho, mangke ora tahu bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apa aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaduri ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai nggak ada Pak. Maka itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim ku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya ada kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Dibono sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal gitu. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih?
Nah, itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya semua syura kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salam. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Giling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama, setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau mergora nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau bukin bujine loro di nunggoni. Gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan skala resiko bojone terlantar. Padahal sedurunge terlantar kata bapak parah to gitu. Lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqtu. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek.